menurut songko penanggalan nang yo Pak. Tapi penanggalan iku nek diunggahke malih sing kok dadekno bener kebenerane piye? Menurut songko sangat jam. Dadi sedina sewengi iku 24 jam dibagi 5 perkara. Kados dene salat utawa wekdal. 5 perkawis gitu. Nafsu selamat rezeki kalau derajat 6-7 selamat. Sing ngomong sampean iki yo kudu ngerti artine jengene piyambak. Artine jengene piyambak mawon kok ora ngerti ya apa ngene ngono kan yo angel. Oh nggih, niku ngeten Pak. Namine jenengan Pak. Kulo Ahmad Rozi, Mbak. Sawono. Iki kuwe parake kudu ngalor utawa ngulon, ngalor-ngalor ngulon. Tong idul mulan. Kuwi, Pak. Ngoten nggih. Nggih. Kuwi engko dadi bener utawa urut cara nomor. Wong nek gak kenging penyakit balak kuwi tapi cukup sekedar. Ngoten lho, Pak. Ndang tok itu. Kok kula merinding, Bang, ya jenengan ngucap ngoten niku. Dukun. Nggih, saya setuju. Menurut Sangka Hanacaraka dipecah dadi papat, Pak, lima. Tukule kebat papat. Niku pados napa mawon mboten nemene niku, Pak. Ora petuk urung. Dereng nggih. Dereng wancine rek terasa nggih, Pak. Ra ngoten, Pak. Nek iku berarti nek misale yang Bang nggih badhe daftaraken misale polisi tentara ngoten lho, Mbah. Ditengali saking namine ngoten niku saged napa mboten? Saged, saged ugi dipadosi penanggalane weton Jaya Wijayantine. Ngoten, Pak, nggih. Langko daktare ya semenunggu golek dina Jaya Wijayanti kudune panca sudalimo turah loro siap dadi ratu. Ten, Pak, nggih. Mbah, kula gadah kanca niki namine Wahidin, Mbah. Yang bae niku badhe daftar polisi nampa tentara. Ngoten niku pripun, Mbah? Jenengan tingali, Mbah. Saya ini ten pundi Mbak tentara napa nek polisi. Niku nggih, Wahyudin Mbak namine. Wahyudin nggih. Iku kudune ngidul utawa ngalor, Pak? Ngidul utawa ngalor. Nggih, daktare. Engko golek Jaya Wijayanti ditung lan itung mitus sangko penanggalan. Nggih, nggih. Ngoten, Pak, nggih. Kathah dados e. Tapi ketingali dados, Mbak. Misalnya daftar polisi ngoten, Mbak Damin. Nek ketingali pun niku nek ketingali jenenge lho, Mbak niki. Nggih, dados. Dados, Mbak, nggih. Mantep, Mbak. Ngaget. Nggih, Mbak. Berarti niku, Mbak, nggih, manfaate mingeti weton niku wae, Mbak, nggih. Nggih. Nami nggih sae. Berarti apa niku saumpami enggak ada yoga, enggak ada napa ngoten niku kedae mboten sembarangan nyukani asma nggih. Yalah. Enten pitunge. Saged ugi dipetung, saged ugi nek wong Jawa cekek ya. Cara kok dina ngaton niku 12. Hanacaraka Datasawala padha. Jenenge kudune do. Sapa lah do sapa? Kuwi piye maksude? Nek sakit tambanane luwih gempang ya ndang tok pitulungan. Nggih. Soale anu riyen lan enten cerios buyut-buyut ngoten niku lho. Terus e engko lek tak jengene iki tiba segoro, tiba ngeten, nah ngoten niku maknane nopo? Niku rak ndadosake munggu rezeki lan rezeki sanang pangan dadi derajat sak pituluke. Oh, ngoten. Saged tapi kurang mbiyen kuwi niku nek di durna meneh urung ditung lan ditung tapi nembe sepale. Menurut sangka penanggalan nang ya, Pak. Tapi penanggalan iku nek diunggahke malih sing kok dadekno bener kebenerane piye? Menurut sangka sangat jam. Dadi sedina sewengi iku 24 jam dibagi 5 perkara.
kados dene salat utawa wekdal. Limang perkawis. Nafsu selamat rezeki kula derajat 678 selamat. Iku Pak nggih. Mula sing nek cah gedhe ya nek bengiling jero wengi nek rino ya sampun ngliwang. Mboten. Nggih. Nah, lek kados ngapunten Mbah, lek kados asma kula wau cara dipitung ngoten pripun Mbah? Masalah ngoten niku, Mbah. Tangge saged mawon, Pak. Dipitung lan dipitung. Nggih. Genah dek panjenengan ono napa? Ahmad Rozi. Kados subuh niku. Oh, nggih, nggih sajane, Pak. Cara ngrebut lan ngrebut iku ternyata ono bagian lan bagian. Oh, damel rebut-rebut ngoten niku. Eh, cara kok aku pun daftar polisi, daftar mabri. Lain enggak rebutan ya, Pak? Nggih. Niku sakit Bang nggih. Sakit nggih. Sakit iki. Nek misale niku Mbak Dewen badhe nyalukaken lurah ngoten niku pripun? Sakit napa mboten, Pak? Ya, kumun mang sakit iki enten bagian lah kati. Tapi ana syaraté lan saringaté. Nggih. Ben niku kodrat kena diwiradati, ra ngoten, Pak nggih. Menurut sangga Mbah Mantan. Nyun sewu kopi, Pak. Mbah Mantan niku sinten mawon, Mbah? Jengene. Mulai mantan pertama. Lha kok ha niki cara jenengan mantane, ra nggih mantan. Jengene jenengan iki dicara gaek gempang. Jengengku Parjo. Kudune sing dadi sak kulone. Nah, sambami, Pak. Niki enten sing asmone sing sak niki nggih sing badhe purno niki asmone Muhammad Thohir. Iku kudu ngene Pak. Lore Mbah Mantan. Pas. Pas niki Mbah. Lore Mbah Mantan. Lah ning nek mantan niku sak lore wong telu Mbah jejer-jejer sing lor dhewe. Wong ngoten lho. Pas Mbah. Iku cara wong biyen iso di ora pun matur kodrat kena diwiradati sing dipulung wahyu ki lurah pentet to. Nggih nggih. Lah sakniki Mbah, nah jenengan wau kan ngucap masalah pulung Mbah. Lah sejatine pulung niku napa Mbah? Kan kata tiyang ngucap pulung. Pulung atine tiyang jenengan sedeng saged mendhet atine wong kesadarane wong. Pulung iku pulung ati. Dan mengenai semar jenengan welas asih ajeng napa namine tiyang niku sejatine pulung Bang nggih. Pulung ati Pak. Atine tiyang nek mboten pendhet semar jenengan welas asih. Nggih nggih. Cek lanang cek wedok. Nggih Mbah. Ngoten nggih. Nggih nggih. Soale biasa tiyang-tiyang pulunge mau liwat makan kaya geni nebo mrono. Lah ngoten biasa kula nggih mboten semerep. Makane apa ya bener pulung niku kados geni sing miber. Oh nggih Pak, kados klopo buntute abang. Terus niku Mbah. Wong biyen aku jenem sih bening ya tak colong tenan. Saged dicolong, Mbah. Priyen sakniki mboten. Menawi belajar carane nyolong. Nggih, nggih. Ngoten. Lek kata masyarakat sing ngucap ngoten. Lah niku nek jenenge pulung-pulung ati digram yang, tapi pulung niku nek sore ya sing diomongno wong ngomong nek ngono kae, Pak. Golong nang kono. Neng padang golek sing adem menis pajar. Jam 2, jam 3, jam 4. Ini ku Pak terakhir. Pulung niku nate kula sampe jam ngasal, Pak. Sing pun medal niku biar ulah. Pulung ngene ya. Ketinggal Bang. Ketinggal lah, Pak. Nyem sewu. Ana berarti kados ono sinar ngoten Bang wujud iki. Nggih biur-biur ijo ngoten, Pak. Tuwu. Atas ulo, buntutnya abang. Nah, ngoten niku balik wancine rebutan sakumpami kades, ngoten niku kan pulung kan sakumpami calonnya kalen apa tiga pasti kan salah setunggalnya sing kantuk ngoten. Nah, ngoten niku saged doyok menapa boten, Mbah? Saged, kalau lah sak jaban pasti saged ndang dari sebagian lah ngerebut meneh. Bagian lan bagian direbut saged. Carane pun pripun ngoten? Cara mbiyen dimalingi lan dicolong kula mun matur dipek gendingi sugih tanah sakmene kampung. Iku dislameti pagri jebret temet kurung niku Pak. Oh aku ora dadi Mbah sing dadi kono.
Dikulas dino kesuwen, Pak. Sing ora dadi. Sing gak mbok ketil. Nggih, Mbak. Kula sering nate ngene kali sederek kula ki Mbak. Selon jari mriku. Kowe tasaraken namine selamat. Duh, Kang, kowe kok kene, Kang. Iya. Ya kowe, Kang. Iya. Kowe dijago. Iya. Iki jagoku. Jagung kalah, Kang. Jagoku gak kalah, ngalah. Jagom sing menang. Menang antar 40 dino ya bejo awak emang. Pitulas dino ke eneng, Pak. 40 dino talonan neh. Sing dados ngene iki wau. Niku wau nggih. Nggih. Musabab syarat cukup ya, Pak. Kodrat ngene di wiradati. Pun cekap sih dandeng. Nggih, Mbak. Brene namine selamat tuh. Kalah tenan yo, Kang. Lulah. Kowe aweh omong aku yo aweh kondo. Nggih. Isine dulu. Bare saya aku golek beras kelo, Kang. Lamang dah ngomong ngono ra tak wehi sing ora padah. Aku bar panen kok. Nggih, Mbak, nggih, Mbak. Niku khusus petung lan petung saged tugi gak weruh nggih saged tugi. Saged nggih. Dados nek saged ngertos iku ampun lamban, Pak, nggih. Kula suwun. Yo kelambenan, yo kaosan, yo sandalan, yo swala. Ngoten, Pak, nggih. Nggih. Ngene mok lamban kelambi tok jebol mungkin. Nggih, Mbak. Kadang enten, Mbak, terusnya niku kantun danyange ngoten. Danyange iki nipun ten pundi ngoten. Lah danyang piyambak nggih, kula nggih mboten paham sing diarani danyang niku nggih napa ngoten niku. Saged mawon. Ngoten niku jenengan cara tunggu dudur yo kudu sing dhuwur pisan. Oh. Nek dhuwur kadang-kadang ana mini tiang sing terbesar ora gatu. Nek digawe ndek, Mbah. Ya ora roh kadang-kadang kidaan. Harus tiang niku wau. Danyang kang boleh yo danyange wong sak kulawan yo lurah kuwi. Ngoten nggih. Kantun lurah mantane. Oh. Isine niku padha wonge jenenge samin sami-sami tapi jenenge celukane undangane beda. Nggih leres niku. Ra ngoten. Jenengane tahap nggih mboten, Mbah. Mantane njaluk iki pangestu tak jaluk senenge tak jaluk legane. Oh. Muka-muka mungkin taruh gotong teblok ini sore ya. Berarti termasuk seumpami sing nopo tasik jabat ini gak termasuk danyang ngoten niku. Iya lho, sinten. Sing tasik. Nom tur mbet ngeceruk Mbah Lurah, ora ge. Lurah kula niki jaga, Pak. Oh, sakniki niki? Jaga. Oh, nggih. Cilik dhuwur. Nggih. Berarti niku Mbah Damen nggih. Tiap dusun itu wonten danyangi, Mbak. Wonten cara mbiyen iso diarani cengkal bakal. Cengkal bakal. Bakal di desa jenengan kedah gadah keyakinan kabeh mau alas dibabat wong kuwi mang. Wong kuwi ben wis mati rak jasate nek ruwe rumangsane nggih dadi tilak, tilihi. Cara wong Jawa ya kudu ngusah ngecok bakal namung beri hormat utawa pamit utawa assalamualaikum untuk kulon pun beriku sih rumah sani ge ya njaluk bagian nah tapi saat ini tiang ini tiang jodoh sembuh semer jawa ini lho mbak sing paling penting mulau penyakit ini nek tiang sing pun iku patangnya ulimangnya usah niki niku pitulah sewu wulung atus pitung dosa penyakit balak beboyo bakal tumibo. Oh, nek nyon sewu iki omong-omongan. Tapi kula niki kok manut yang riyen ngoten niku wae. Sedaya niku muring kabeh kersane Allah. Oh. Ya krana lek pola ra ngono ya, Pak. Nggih, nggih. Nembe sedekah bumi niku mawon sakniki rak nggih jarang nggih, Pak, sak kepenak. Nggih. Riyen sedekah bumi ono penten terus ngangge ingkung jenake sedekah bumi mek sedekahe bumi mek legole loane ikhlase bumi gen selamat tak ngomsak niki mboten sorene penyakit balik nggih kersane ra nggih Pak.
Berarti sedekah niku nggih penting kangge sedekah bumi, sedekah bumi. Jenengan mek sedekah bumi, Pak. Oh, sar nggih kula sedaya niki nggih makem sarine bumi niku. Lah nggih. Nggih sampean iki sampean napa mawon. Tak nggih ya. Kedah dihormati ngoten. Lah. Kula paribasake nek wong sabar kaya dening bumi ngkone dadi budapakno gelem iso nungkulno wit-witan lan kekayon tuku teng krembah kembyah. Iso ndadekno penyakit balak bebaya, iso ndadekno mungwe tombo jampi sak pitur tibut. Ora ngoten, Pak, nggih.